너라 하늘로 여의봉 다른 말은 마 우리들의 매일은 Ono kabar api gawe para penggemar Seventeen lho. Grup idola sing duweni 13 member iki arep comeback. Kira-kira kapan yo? Media Korea Hankuk Kilbung laporke yen Seventeen bakal comeback ning mini albume sing ke-11 ning akhir Oktober tahun iki. Laporan kui oleh konfirmasi seko Pledis Entertainment selaku agensi. Agensi ning ngabarke yen Seventeen wis meh ngumumke tanggal comeback. Hayo, sapa sing wis ra sabar? Chatting go